Arep melayu mendimaning sirabong ayu, melayu alor tak segat sing lor, melayu idul tak segat sing kidul. Ya Allah, ya Allah, ya Gusti. Ternyata Ki Galukowa masih penasaran lan mudag-mudag ning dirine Nyimas Pangoragan. Kudu mlayu mendi maning Nyimas Pangoragan, ya Allah. Nyuwun lindungi diri Nyimas Pangoragan. Ya Allah Gusti. Nyimas Pangoragan aja dianggap secara lolos saking kejaran aku. Sampai kapanpun yen jerak durung upai kepastian kelawan tujuan Ki Galukowa durung sudi rasane ngati. Tapi Ki Galukowa, Iya, kebaruan ning awakmu Nyimas Pangoragan ora bisa ngupai jawaban apa sing jadi kepengenanmu. apa alasan awakmu beli bisa upai kepastian? Nyimas Pangoragan wis duwe laki. Oh iya? Aku weruh, aku paham yen sira wis duwe suami, tapi kawruhana aku beli demen lawan lakimu, Ya Allah, beli cinta lawan suamimu. Cuman awakmu sewidik pengen tepung kelawan aku, ya Ima. terlambat awakmu Ki Galukowa. Terlambat? Kenapa ora sing awit mau pengen duwe dirasa demen ning Nyimas Pangoragan? Tidak ada kata terlambat bagi aku. Astagfirullahaladzim. Tolong sing eling Ki Galukowa. Urung ngaten niatmu. Dianggap isin wong ora sadar, dianggap isin wong ora eling. Aku eling Daimat. Akeh wong wadon sing lengowan, arep randa, arep rawan, aja mudag-mudag Nyimas Pangoragan. Gadis pating pringis, janda kang muda, tapi bagi Ki Galukowa ora demen kalau wong wadon sejen. Cuman awak usawidi sing dadi dambahane ngati. Terimalah tindakku. Pun sing dadi keniatan awakmu Iya, ora bisa diganggu, ora bisa dirubah. beli bisa. Ki Galukowa, Ison, lamun kuwen sing dadi pikarep atimu, iya. tegasaken ing waktu kiyen Baik, supaya awakmu ora selalu mudag-mudag Nyimas Pangoragan. bagus. Ayo ngomong jujur, Yai. Anggap baik Nyimas Pangoragan iki buka sayembara, Buka sayembara. tapi khusus kanggo awakmu. Apa sih maksud kawan ucapanmu? Kita wong loro kudu tanding jurit ning tempat iki. Tanding jurit? Ya, Ki. Terlalu sombong diutamakan Nyimas Pangoragan. Abong-abongan saliramu kesebut pandekar wanita wong terbon. Beli kapok sira adur rosane tenaga. Isun ingat nalika zaman semana sira pasang diri kanggo milih calon laki lewat tanding jurit, tapi apa akhirnya? Tetap awakmu kalahkan. Kenapa awakmu beli melu sayembara sanalika semana? Waktu semono kita kiketun, kenapa beli melu? Hari bokat kita Nyimas Pangoragan ku bocah blesa. Ternyata bocah ayu. Ayo. Mulaning Ayo. semono Ki. Iya, Sayembara tak buka maning ning waktu kiyen. bener. Ya. Ingat anak ucapan Nyimas Pangoragan. Lamun peperangan kita wong loro, aku sing kalah. Nyimas Pangoragan bakal pasrah sumerah. Bisa-bisa nerima ning cintane awakmu. Bener. Tapi ingat, Apa? lamun Nyimas Pangoragan peperangannya menang, awakmu kudu mulih ning panggonan. Baik. Ku pegang ucapanmu. Tapi ingat,
Awakmu janji. Janji adalah utang. Yen satu saat kita kang unggul yudane, sira bakal gelem tepung dari sawiji kelawan aku. Aja watir ke. Oh ya? Janjine wong Cirebon pasti bukti. Kapan kamu persiapan unggul pati begal nyawa? Isun wis siap saat ini uga. Oh ya? Ya. Bagus. Bagus, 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 bagus. Wahai rakyat, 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 rakyat. Rakyat ini kanak kita. Bukan suka haji kok. Rakyat suka haji. Saksenana. Garap perang karo Nyimas Panguragan. Lamun isun menang, bakal kawin karo Nyimas Panguragan. Tapi kebalikannya, lamun Nyimas Ayu Panguragan kalah, aku ya tetap kawin karo Nyimas Panguragan. Digawe santai perangena. Hari wong ayu, najan pikirannya mungkin lagi kalut, ya tetap ayu. Bocah mah beli duwur beli apa? Sameter kotor. Iya ndak kena ular. Tapi beli kelingan kenang apa-apa nek. Dul, perangnya aku kelawan Nyimas Panguragan. Hinlar se perawa atau pelong. Masih pelong. Masih pelong. Iya. Di kawaning Semarang. Iya. Sindene kode ngerek-ngerek. Sumber kumanikan lajune sinatria maju perang. Sing ditembangi Mama MP Sukra. Batur kita kanan. Bapak MP Sukra sing ditembang. Labas mana kudaku. Kanggo mamaku, mama panitia ekding. Mas Adam sing duwe baso rakil, kang eenge keding aja lali selawase. Mas Agung aja lopi gawe lamun, kanggo Kampang Trisurwane kedit sing duwe jarum suntik. Papai sayangan kanggo Den Aline kedit aja lamun. Hidup Kalgoa. Hidup. Hidup Kalgoa. Hidup bengkoang. Kalgoa Patakia. Alon-alon keranginan. Wis sempoyongan. Berarti tandanya beli mungkin menang. Rasanya nih. Jiwa sing ditembang. Oh, Wah, masih nantang. nyempelekan lawan aku itu. Baik, Bunda Willy Yekding. Bapak MP Supredi aja lali. Kanggo mama kunci mimi kunci minangkane sing ditembangi. Umiane pangan sing paling denok demplo dewek. Aja lali bae senamase bapae kilange gede. Bos Dharma Ayu gede, mamae Ariska aja lamun.
mengonok ketempuan. Action. Action menyun ku. Ih. Gimana? Merias pengantin. Belum seberapa Ya. ilmu sing dimiliki dening awakmu. Masih penasaran? Isun masih penasaran. Pasang sepisan mana? Ayo kita lupa. Ada Mekdi. Apa isiangan angka jiwa sekdi sing ditembangi sing duwe pasolangi minangkan pas adam dewe. Apa isiane kedik kanggo dengen alin sing nirungaken. Luar biasa. Ku patut ajukan jempol atas kejayaan. Taliwatun Berarti jelas tersebut wadon kang pilih tanding, tutu wadon kang sembarangan. Justru kita lupa. Mulanya sawani anak akan sayembara. Iya. Khusus kanggo awakmu karena aku duweni kemampuan. Tapi ada tepak dada rasa bangga. Apa maksudmu? Apa Syarawan Aton? di pesarean Sawang sing anang wangkian aku kigal koang. Pusaka. Iya. Lantas ngandang apakah itu saja dengan agunganmu Ki Galukon? Iya. Sampaikan weruh kesaktian pusaka sing dimiliki ning awak. Baik. Ayo. Hong Santi Santaria menyebut nama sidam Dewa Brahma, Allahu Akbar. Dewa Wisnu, Allahu Akbar. Dewa Siwa. Allahu Akbar. Ya Dewa, ya Dewa, ya. Allahu Akbar. Ya. Yang itu. Begitu gelimpang ya gelimpang. Kenang apa ngomong kalah sing mau? Adu kalah. Adu kalah. Sekalian mana gawa kasur sudah kenok. Oh, blok bojake. Ya milih sing bersih ora. Milih dasiana wong tuku. Ya tibane ning kono mangkone kotor. Jari wong kalah maju. Begitu gelimpang ya gelimpang. Konon. Lala. Tadi bagian ning kecomberan ya kudu gluntung. Ya kudu gluntung. Ayo goblok berarti dalam. Teman-teman teman. Man klambine. Ya ya no. Belok wis mak klambi putih iku. Masih anyar ya. Wis gak ning kene bae kalah ya. Kalah kan? Kalah. Ayo. Aku Ayo. kalah. Berarti sira masih kelingan karo janjine. Yen sira kalah pasti kawin kelawan aku. Kelingan kan? Beli. Ah, Iya ki kelingan. cocok sumur ya sira. Aja ki. Aja kelingan ki. Saking cerawani beli. Beli wani. Berarti kudu kawin. Kawin. Ya iya. Iya bu kawin, bu beli gak warasakan dingin ki. Warasaken. Iku delengan sikile tu plataple. Gepor apa siraku? Langkah tenaga niki. Bagian sampean ya dirabi gempor. Ah. Barang anu baka wong gempor lungane priben kan? Sampean pengen weruh? Yai indane Wong kan. gempor. Hayang apa kan? Astaga.
Lah. Ya mual kita dari api kayak konon mah iya. Ya kia mangger be belok ya. Iya iya. Goblok kita deh kamu. Tang iblis sirake. Beli bisa ki. Beli bisa. Lemas awak. Awaknya lemes dedes. Iya. Laksana karung tanpa isi. Ora duwe tenaga. Ora. Mulane sirake nok. Warasaken ki. Warasaken. Iya. Lamun sira wis waras. Radedan. Goblok. Kaji Warno. Aja madep mene membrane. Hei. Suko ko bae. Tangi. Diwara angel. Jadi sirane pengen diwarasaken. Ya diwarasaken ah. Kone ajang lawan. Beli. Gelem. Gelem. Ya wes. Bokat. Warasaken. Oh iya. Kelingan. Kelingan pribadi kang. Yen marasaken wong jare Bapak MP Sukra Iya. singaran menusa iku asale sing banyu. Banyu. Berarti waras kudu sing banyu. Ya. Sayang temen kita nebling gawa banyu indane. Gile banyu le. Anak. Ki banyu ki. Hai Teh Kaji. Ya, Aduh dika masih gawa banyu teh. yang gawa masa udah nangin beli gawa banyu. Iya, kesuwun Teh Kaji. Kok bakal kurang ngomong ya? Nggih kesuwun Teh Kaji Loman, Kaji dari niku tinggalin dampun. Karuan. Pet cidoke. Kesuwun. Angel dalang tua. Dol. Nun. Ajang ganggu arep baca mantra. Konon. Pengen marasaken imaski supaya waras kaya mau kaya pengen yen wis waras bakal kawin kawan isunnya. Konon. Ya ya. Rob bisa beli. Yang jual besar kebeli bisa. Tangannya jempolnya meleot. Disembur gitu. Ya. Si raja pada geger. Ya. Hong Oh. Robul Halal wa mintun wa busenya wa ida ila eho. Oh. Kau dingin kakang. Tiga kuarp nambah di kuan. Ini dinapa? Kelingan beli. Oh, dina dingin amro ngomong enak dilge. Nah, dinapa sih kana Ini tinggal? dina kemis Dina bengi kemis, Jumat. bakal dina kemis. Kini kita ko ni arane sapa? Nyimas penguragan. Nah, berarti sing duwuran, batuk. Ya sing embun-embunan kan? Iya. Ya iya tujuannya gar mengkonon. Bukan sing ngudel melang. Ya kelingan kita dengan masih ya si udel mah. Iya. Hong bismillah. Arane ke siapa bapak tuane kah? Ya di kane gedileg-digin ngomong nggak berbisa beli. Nah, bapaknya Bapak tuamu orang siapa? Kasan. Sardina. Ede putune Sardina. Iya. Elang etok Ya rombongan. disebut amber waras. Bapak tua Sardina. Nah, Bapak Dulyani. iya lah lo. Ibu Dadang. Tolong jaluk karomate. Iya. Semoga anak sampean waras kaya mau kaya pengen. Kang, kau dingin deh. Mau kah bapaknya buyut titikannya dibeluk beli. Jabang bayi tikannya. Ai, jabang bayi ini siapa rani ko? Tikannya jabang bayi tikannya. Dilig dingin. Ajay ko kan sinden. Aja nyembur. Kau dapat termomo. Dileg. Agak apa baru gede bungkam beko. Dileg. Aja disempurna. Kah ditutupin dili. Dikira ko. Oh, nah dileg dikit. Nah. Kau ngomong beli. Hari tiga ku. Belikan lawang harap nambah nih kayak. Banyu prakat waras sedurung oon. Ngomong bewar aja ngomong. Zaman bengen karo banyu ku Kang.
Kayak dukun santet bae. Ajak karo banyu. Sing endi? Di aku duwe bedama-jama. Bedama Yamaha. Nitak. Bedama pusaka ora. Ah. Ngomong bae sira rimpet. Dalang manyang petaha sira. Pakaian bodrak. Dang. Ikene. Iya beli. Ya sing mau ngomong. Disambat buyut aku. Dang. Buyut punten permisi buyut kon. Lah lo buyut aku lagi turut aku. Nah, kau tangi buyutnya lo. Nah, iya tangi dia lah. Iya. Kang. Nah, tutupin dong. Wong edan. Orang kudu mongkok-mongkok, warase beli bocah muta-muta. Masa warasa kayak konon makunku. Ya bakal diwas kudu ditulangaken. Oh, Kon gogok. digobok udah ngirum banyu. Maning. Nyano. Nyano. Ilok dimimiti, urung wong edan. Kalian kon gogok, padu aja dibakot bae. Iya. Gogok udah gak mau nginung. Tangi. Wis diwarasna kini. Ya perasaane priwen siraku ana perubahan beli ning awake. Iya si anune mah. Ku besesek. Ya iya kun wis manjing tambane kuno. Kini. Ya iya kerasa beli sih. Ora kerasa. Lah kebawa rasane temen siraku. Iya Ki. Wis enak awake. Sing gurih. Wis ana tenagane maning Ki. Tangi. Tangi ya Ki. Tangi. Aduh, alaman payah begitu. Tangi. Yes. Waras. Kuat terusan kaya mau kaya bagen. Tenagane wis siap bandrengan tekan bulan rolas. Kalau si gurih nok, awas biang ko yang jeribal. Sida kiprien sih sya. Apa sih nyong? Jaluk urip. Ngejog sikil. Kejog sikil. Lah. Ay mau kang ngidang sikil. Dianggap apa sih Raki? Dikane ana sikil. Ikutan ulah pala ka sikil aku. Pucaku Beli mau ka benang sikil. sikil kana. Ay maaf sengaja. Oh, bocah. Nenek. Maaf Ki. Maaf ya Ki. Iku pemet bantal mau nih make. Jalingan lampu merah. Apa sih? Ya tuntunan. Ya dawa ngemis. Iya kan ngomong dulu mah. Kesuwun Ki. Kelingan kelawan janji nih. Kesuwun wis ngarasaken. Iya. Iku Ki Anwar nganterna bantal. Harga terang mendi. Dianterna ning sing duwene. Wis hendak kita bahas antarakan bantal. Ya wis los. Antar bantal kan kita sak nasib ya ini. Bantal kamu ganjel terus. Ceko. Serai bae sampean mah. Wis nebak berarti arep balan mono. Langsung ditendang karo sikil. Sakian sesuaikan permohonanmu dan pinjalukan sira yen kita menang gulat dan berarti sira kudu kalah anu kudu kawin karo kita. Iya kula wis kalah Ki. Kula pengen sepe. Ya, tukang kendang kok si pengen. Katonan bayiku mata nih. Ucapun mana woman kecubungan jaluk pun. Iya, kula ngaku kula kalah. Nah, Tapi ya alon dingin noraki. alon dingin. Ya iya, ari wong tas peperangan kupaya, delengan nambakan masih menggak mesah. Tutur sira dewek wong ayu sing pegel. Ya, Termasuk isunya pada. iya Ki. Kalau wong apa mentas nembeng atau kena ilmu, tenagane sampai lempo. Aja buru-buru nduk. Kalem bae ya Sing Ki. penting sira kan wis janji kawan kakang. Yen kakang menange
Kulitnya menang berarti sira bakal tepung dari sawiji. Iya. Kone sira bakal jadi rabine kita. Ya semono galamon sidak ki. Ya tol, ya sida dengan mangsa ya bisida mah. Nah, Ya artinya kaki. iya. Lamun sono ke duwe jalukan oli beli. Pengen jaluk kapat tinggal ngomong. Tek sumponi mangsa wurunga. Kanggo apa kita demen sira kepatiwasa. Ayo ngomong jaluk kapan Nduk? Kula gelem dikawin ning sampeyan. Iya. Kula gelem dadi rabine sampeyan. Iya. Jalukane cuman siji ki. Apa jenok? Tulung gantian raine sampeyane. Rainnya kakang sok diganti. Iya. Karo rainnya apa nok? Ya karo raine uang sing pada umumnya. Emang rainnya kakang beli umum? Sampeyan mah awak manusia raine bandot. Siraki bakal laki nira kayak kenen ga? Iya bakal. Aja watir Nduk. Lamun pinjalukan sira kakang kokon robarai, yen sira wis gelem ning hari tenang mongko kakang garpan servis. Sampeyan harapan servis. Ya iyalah. Ning bengkel endi Ah, bengkel. Udah kita nih harap servis apa ini aku? Ayo servis apa? Operasi rai. Oh harapan operasi. Hmm. Duh, dadina kaya ngapa Mang Dul? Jadi dah. Iya. Ya kolektor buah. Duduk konon Mang Dul. Hari Nyimas Panguragan kan wis duwe laki. Weru dewek lakine Nyimas Panguragan kaya ngapa? Iya. Wonge gede dhuwur, badane berisi, Oh. blentot, Iya. gagah. Ganteng. Masa iya kongkon oli ganti sing awake tipis kaya konon? Tipis no. Awake tipis kaya konon Mamang Dul. Bagian tipis gakun ku kenang sawan trepal. Awang terpal dan bocah bayi. Anu nih si gagah sampeyan kok kakak. Ya pasti nih ngana. Gagah sampeyan sandangan mengkenin kulaki seneng nyawange. Kayak konon. Rambutnya dawa, Dawa, uwonge dawa, dawa, tangane, dawa, sikile, dawa, matane, Dawa. kupinge, Dawa. cungure, Dawa. ilate, Dawa. janggute. Dawa. Oh berarti rombongan jenglot kita ki. Mamang dulu mah dawa kabeh je. Kepatu sih nok. Aja diladeni. Saking sawise sira wis sadar. Kakang uga memaklumi. Yen sira rasane lelah lan pegel. Pegel. Kakang masih memaklumi. Dudu senok dewek sing rasane pegel. Liren dingin. Liren dingin sedela. Nduk, Nun, saking kakang wis ora sabar. ya. Pengen gage balik ning panggonan, pengen gage tepung dadi sawiji kelawan nok ayu. Tepung dadi sawiji. Iya. Tapi alon dingin ya ke kalau. Oh iya. Ana sing pengen tak omongaken ning sampe. Arep ngomong apa maning indane wong ayu? Kebaruana. Iya. Ning ki kalau kawan. Isun paham. Wis tak coba tak buka ati kanggo sampeyan. Oh iya. Tapi sing arane perasaan memang ora bisa dibohongi. Apa maksudmu? Sing arane perasaan ora bisa dipaksa. Iya. Najan sing kaya ngapa demene kula ora bisa nerima cintane sampeyan. Astaga. Ora bisa nerima. Ampurane ya Ki. Hei, Nyimas. Beli kelingan kawan ucapan waktu zaman mau sira. 6 PP waras. Sawise diwarasaken. Hanger beli nerima cintane isun. Nyimas Panguragan mau peperangan kasoran yang depannya sampeyan cuman pura-pura. Biadab ke barat. Ternyata gulati siasat awakmu. Ya, Kanggo mulihkan tenagamu. ikut cuman ngesiasat. Yen tekad kukuk lan pendirian. Ora bakal nerima cinta isun. Lui bagus isun beli miliki. Wong lian beli memiliki. Terbakar jiwane sira. Astagfirullahaladzim. Kurang ajar sira. Bakal mengkonon berarti Bersetan. awakmu egois Ki kalau. Kurang ajar sira. Apakah kuan sing arane wong demen? Cukup. Nyimas Panguragan. Bonggan teman lantaran gawe kawitan. Gara-gara perbuatan sira. Kelawan sing aku cepong. Dewa Brahma. Aja Ki kalau kawan. Dewa Brahma. Tulung Ki. Dewa Brahma. Aja Ki kalau kawan. Aja Ki. Astagfirullahaladzim. Ayo. Ayo. La haula wala quwwata
Loh. Astaga. Waduh. Bukan luar biasa. Benar siapa ayo. Ternyata orang tersangka cermin. Ya, beli kurang ajar. Santri wayang. Santri Sakaria. Dewa. Ya. Jual. Biatap keparang sirah. Imas pengurangan. Isun ke. Ternyata awak perbuatan licik. Kayak tuh sifat wong wadon sirah. Jare dewek pengen ngelingaken awakmu. Pokok ngelingnya Karena orang mungkin awakmu bisa jadi siji kelawannya Mas Pangoragan. sampai kapanpun. Yen isun turun tepuk dari samiji. Tetap ngejar-ngejar kawan awakmu. Aja boleh dibelai ke. Beli bisa. Mulia awakmu ning Pangoragan. Orang bakal. Astagfirullahaladzim. Kukuh awakmu karo pendirian. Rupanya sirah masih ngelawan kawan isun. Yen ogane mangkonon ki galuh kowe. Iya. Bokat awakmu ora bisa disadarakan karo ucapan. Apa? Manawa bisa disadarakan kelawan selendang sing ana ning tangane aku. Apa itu? Selendang sinde. Selendang. Ya, Nyimas pengurangan. Yen dianggap selendang mengandung aromat mustajabah. Aja diksesnya kan waktu ini. Hayo bukti akan. la ilaha Ya. illa anta. Oh. Subhanaka Wilah. inni kuntu Oh. minadh dhalimin. Wilah. Allahu Akbar.